Coba Mas. Apa nyanyi apa tuh? Sabar ya. Sabar. Bojoku gawene nyanyi niki. Iya. Du sayang ngapunten saestu yen aku check out Shopee sedina ping 7 tapi aja sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecet mengko sing bayar sampean. Kamu jawab. Ngono kuwi karo kurang-kurang karo nyapu. Aku ya terus karo ngopi tak jawab. Terus bebas piye? Dik. Iya. Duh sayang pancene matamu pitu check out Shopee sedina nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja isuk nganti dalu delengen iki.